sing pernah teka gawa cinta kanggo sing pernah ngisi atine kula. Apa kabar sampeyan lawas ilang sing pandengan ning kula apa wis dikelingan. Tapi sekian sampeyan lagi-lagi ning wong liya beli batas sunangani sampeyan. Putra Bajar Muja spesial buat keluarga masyarakat Cinege, buat ibu Nining sekeluarga. Sayang pengen SMS ngomong kangen khawatir diumbangi sebab kakangnya sekian wis duwe rabi. Ayane Jida Ibu RT Mamah Ida kaya bliwani yene kangen lagi nekani mung bisa ndeles statuse ning epi pulang aku kadang mama Natan ningati mama Natan rasa dedeman mama Natan. Tapi sekian sampeyan lagi-lagi ning wong liya beli pantes sunangeni sampeyan. Mama Nathan sayang yang punya Cikarang, Mama Nathan spesial Bapak Hati Antoib yang punya wilayah Ayane Cidang Production. Pengen SMS ngomong kangen khawatir diumbangi sebab kakangnya sekian wis duwe rabi. Ayenata kenang wis lawas kadang-kadang kangen pengen nemoni ngingati kaya bliwani ini kangen lagi nekani mung bisa ndeles statuse ning epi pulang aku kadang masih tapi sekian sampeyan lagi-lagi ning wong liya beli pantes sunangeni sampeyan. Terima kasih Ayah Nata.